Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladhi an'ama alaina wa hada. Walladhi amarona bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ja'alli waziram min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bilhaqti wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadat al masyayikh, para alim, bapak-bapak kiai, sedayanipun, ibu-ibu nyai, para sesepuh lan pinisepuh ingkang dipun takzimaken, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kita hormati, sahibi dakwah panjenenganipun Bapak Haryanto, sekalian Ibu Siti Aisyah saha keluarga, para tamu undangan, bapak ibu, dulur-dulur kula sedaya jamaah, monggo belajar, belajar, terus belajar dadi wong apik. Kula sampeyan diparingi umur kalih Gusti Allah niku bolak-balik. Wonten umur ten alam azali, wonten umur ten alam roh. Kula sampeyan boten ngertos sakpira lawase, sakpira suwene. Lajeng diparingi umur meleh ten alam rahim utawi alam kandungan. Rata-rata 9 bulan plus sekian hari. Wonten sing langkung, wonten sing kirang. Lajeng diparingi umur meleh ten alam donya mulai lahir ngantos mati. Mangke diparingi umur malih ten alam barzah mulai mati ngantos kiamat. Lajeng diparingi umur malih dening Gusti Allah mulai kiamat ngantos sakersane Gusti Allah kula panjenengan boten ngertos. Lah sedaya niku sing paling nentokno umur ten alam donya. Sakpira jatahe umur kula sampeyan ten alam donya, Kanjeng Nabi dawuh hasadu ummati minas sittina ilas sabain. Jatah umure umatku ning alam donya iku antarane suwidak nganti tekan 70 tahun. Wonten sing langkung, wonten sing kirang, ning rata-rata semonten niku. Kalau menurut hasil penelitian, masyarakat Indonesia niki nek didamel rata-rata matine ten kene umur 70 tahun. Rata-rata diteliti per kabupaten, kula sempat ningali, kula maos Kabupaten Tuban niku masyarakate rata-rata mati tenggene umur 73 tahun. Kabupaten Bojonegoro 115. Dadi nek pengen dawa umur ngalih Bojonegoro nggih. Mboten penting sakpira dawane umur niku mboten penting. Sing penting kesaenan-kesaenan nopo sing saged kita lampahi
selama diparingi umur dening Gusti Allah. Akeh wong umure dawa ya mek oleh dawane tok. Kathah tiyang umure mboten dawa, uripe ten donya mboten dawa, nanging manfaate gedhe. Ganjarane sak pirang-pirang. Nah, Kanjeng Nabi mawon kalih Allah dipun paringi jatah umur pinten taun, Pak? Iki ndek kuping to ra ya, Mbak? Kanjeng Nabi mawon kalih Allah dipun paringi jatah umur ten donya niki pinten taun? Swidak tiga niku nek diitung damel tanggalan bulan, damel taun komariah. Tapi nek diitung damel tanggalan srengenge kados umume kula sampeyan kalender Syamsiah tahun Masehi nggih kirang langkung suwidak setunggal tahun yuswane Kanjeng Nabi. Sebab setiap setahun antara tanggalan bulan kalih tanggalan srengenge niku kacek 11 dina. Kula nate matur perjalanan uripe menungso tendonya niki kados perjalanan buah kelapa yang jatuhnya tidak bersama-sama. Wonten sing tesih kembang namine manggar sudah berguguran. Wonten sing sampe dadi bluluk ceblok. Ana gedhe maneh dadi cengkir rontok. Ana gedhe maneh dadi degan gogrok. Ana sing sampe metu santene diogrok-ogrok. Tapi nggih ana siji loro klopo niku sampe tuwek, coklat, kisut, kunting, kecepit, bongkok. Kancane wis entek. Dene sik kecepit. Bajing ora tedas, diogrok-ogrok ra kenek, ape dipenek wegah, dinteni ra ceblok-ceblok. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran, bahkan kadang-kadang digugurkan. Wonten napa mboten? Ten pundi? Jenegara? Lah aku wong Jenegara kok ora krungu. Kowe tak gasak pisan nengko. Ya kenapa kok digugurkan ya? Mungkin kandungan itu hasil pemilu, perkawinan hamil dahulu. Ana sing lagi lahir mati, bahkan kadang-kadang dipateni. Wonten napa mboten? Ten pundi? Aku kok ora krungu to. Bocah cilik mati lumrah. Remaja mati kathah. Wong tua mati turah-turah. Tapi nggih wonten sing awet uripe. Pantarane wis entek resik dhek isih iso morak marek. Ra mati-mati. Wis tuwa ra iso apa-apa. Kakean umur tenagane wis udur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, gigi satu persatu mulai gugur, nek mangan jaluk bubur, gaweane ning tempat tidur, lumah-lumah ning dhuwur kasur, nek turu ngorok senggar-senggur, katik bolak-balik ngelindur, dijak omongan api-api wis ngelantur, ra kuat mlaku no sumur, hobine kukur-kukur. Nek wis ngono kuwi cita-cita terdekat napa? Pindah ten alam kubur, nyusul Gus Dur. Nah, tapi rata-rata nggih swidak tekan 70 niku. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana sing luweh umure dawa. Aku takok wong sualan. Umpama iki ya, umpama. Jenengan iki diparingi umur dawa sampai 105 tahun. Purun apa mboten? Ikhlas apa mboten? Nah, sampean ikhlas sing ngerumat stres. Iso-iso antar mantu geger perkara ngerumat sampean. Pemane melok mantu wedok. Ke umurmu 105 tahun no jeding kebreset ngeblak ra iso apa-apa. Mangan dulang, ngombe nyekoki, nguyoh ngising yo nonggon. Kira-kira mantu sampean nek ndonga piye?
ya ora kok. Ya wong sualoh kok. Karo ngenteni kuwi. Niki sing tak maksud, hidup ini menjalani proses bertahap. Latar kabunna tobaqon am tobaq. Sebagaimana perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku nggih wonten tahapan-tahapan-tahapan. Mulai dibelah dadane, disucikan jeruane. Mangke perjalanan saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa, munggah tekan Sidratul Muntaha, nglewati langit pertama, kedua, ketiga, sampai Sidratul Muntaha, sampai Mustawa, sampai Qobaa Qosain, melalui proses bertahap. Lah menungsa urip niki nggih melalui tahapan-tahapan-tahapan-tahapan. Mangke niki sing badhe kula terangaken, tapi ringkes-ringkes ae soalnya waktunya terbatas. Ya, kurang yang ngundang meneh to kok bingung kowe. Ya. Pengen cepet yang ngundang Mudin. Karo ngenteni kuwi takjak belajar dadi wong sing apik. Sehingga kok wayahe sowan ngersane Allah keadaane apik. Jenengan pun siap napa dereng? Umpama nggih. Wangsul saking ngaji niki mangke. Duking griya jenengan dirawuhi malaikat Izrail. Malaikat juru pati niku. Sikape ya apik ya mesem. Terus matur ngeten, "Pak, Bu, kula niki petugase Gusti Allah. Kula siap bantu jenengan boyongan. Saking sualoh pindah ten alam kubur." Ya sualan. Sualoh. Ya sualan itu tunggale katokan bareng kuwi to. Misalnya malaikat Izrail rawuh terus matur ngoten, "Kula niki petugase Gusti Allah. Kula siap bantu panjenengan pindahan boyongan saking sualan dateng alam kubur. Jenengan nyuwun diterno sakniki napa taun ngajeng. Kira-kira jenengan siapa kapan?" Nah, saya ngomong sakniki niku ada dua kemungkinan. Mungkin sangune rumangsa cukup, mungkin stres. Ya mergo rumangsa uripe ra penak wis ora dikuyok-kuyok wis karuan bongkoh. Nek dadi wong apik niku engko cita-cita kita bersama dikabulne dening Gusti Allah. Wong mukmin niku duwe cita-cita sing padha. Cita-citane niku tertuang dalam doa yang sering disebut doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan paringi kesaenan ten kene donya. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan paringi kesaenan ten kene akhirat. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan reksa saking azab neraka. Doa itu sebagai jawaban, solusi dan alternatif saking Gusti Allah. Nalikane mbiyen rata-rata tiyang sing tindak haji karo tindak umroh niku lek ten mriko nek ndonga niku nyuwune mek urusan donya tok. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akeh wong kuwi nek ndonga mek njaluk urusan donya tok, njaluk kesaenan donya tok. No akhirat ora oleh apa-apa. Nah niku dikritik karo Gusti Allah. Nek ndonga ki aja ngono. Sing sempurna. Aja mek njaluk kebagusan donya tok. Ya donya ya. Kok gak nyaut to? Ya donya ya. Akhirat sing sempurna. Bapak Ibu ingkang sampun nate tindak haji napa tindak umroh. Biasanya badhe tindak niku lak kathah tangga kanca sing nitip donga, nggih. Kowe urung tau umroh to? Ya sing wis naten. Terus ya wis lek ngono, lek ana tanggamu ape haji, tanggamu ape umroh kae, sampean nek nitip donga iki akeh-akeh sing sampean titipno donga urusan akhirat apa urusan donya? Wong sing akeh ya urusan donya, sampean perlu ngorono ya ana kono ki mandi, tolong dongakno. Anakku sing daftar PNS muga-muga klebu.
Jaluk didongakno muga-muga penyakite waras, muga-muga dagangane laris, tokone laris, adol tanah muga-muga payu, prawane tuwek muga-muga. Lho, sing akeh titipe donga lak urusan ngono kuwi tok. Mulane digenahno karo Gusti Allah. Nek donga kuwi mbok sing sempurna. Tiang haji, tiang umroh piyambak nggih ngoten, kata-katae ten mriko niku lek donga sing kathah sing dijaluk ya urusan donya. Mulane dikritik karo Gusti Allah, sing sempurna. Aja mek urusan donya tok. Nah, doa itu juga pelajaran bahwa masa depan manusia itu ada dua. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Ngomongin genah-genah mawon nggih. Wong aku rene bengi-bengi ya jandonan. Timbangane turu sore-sore sampean, bar tijak selawatan, terus saiki tajak omong-omongan ngono ae. Aku apa sutar-sutar, wong ya mok ngene modele. Kaya apa nih ya omong-omongan ngono ae. Nggih? Onok masa depan ten donya, onok masa depan ten akhirat. Dajal, sampean nek tak jak mikir masa depan ngono kira-kira sing sampean pikirno masa depan ten akhirat napa masa depan ten donya? Sing jujur nyonya. Sampean umpama tak jak omongan masa depan ngono lho, sing sampean pikirno ki masa depan sak wise mati napa masa depan sak derenge mati? Mungkin ini ayu-ayu kok on ya modelnya. Kon jawab ngono kok angel men. Hui. Hui. Lah terus sing disindir Gusti Allah ten gene Al-Qur'an walal akhiratu khairul laka minal ula. Kuwi sapa? Sing disindir Allah bal tuksirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso ki luwih seneng donya, luwih milih donya. Lali wal akhiratu khairu wa abqa akhirat kuwi luwih bagus, akhirat kuwi luwih langgeng. Niku ya sindiran kanggo wong Islam. Wau kulo temen iki nggih kula sampekno kersane adil tak kandakno sampeyan iki. Akhirat kuwi simbole ganjaran. Donya kuwi simbole bayaran. Ayo sampean seneng ndi duwe anak sing pinter golek ganjaran karo duwe anak sing pinter golek bayaran? Alah-alah jawab sito ae kok serakah meneh. Iki kanggo mbuktekno nek kula sampean iki milih donya atau milih akhirat. Jujur, jujur. Apa sampean duwe anak perawan, dilamar cowok loro. Sing siji cowoke pinter golek ganjaran, siji cowoke pinter golek bayaran. Sing sampean trimo sing ndi? Sampean duwe mantu loro, sijine ustaz, sijine camat. Lah zaman pas kumpul-kumpulan, mbok PKK, mbok arisan, mbok muslimatan, sing mbok cerita-critane mbok bangga-banggakno ki mantumu sing ustaz apa sing camat? Seneng ndi duwe mantu santri karo pegawai negeri? Lambenem kok lamis ngono modele. Jemberen aku ngono. Nek wong saiki rata-rata lak ngono to. Do pengen anaknya dadi pegawai. Iki kesalahan besar. Padahal nek sampean tak itungno ya. Kowe umpama duwe mantu kok dadi camat, ya pancene keren. Sepatunan, dasian, gowo koper, kerjane no kantor, ambune wangi, priayi. Kowe mek oleh banggane tok kuwi lho. Hoi. Hoi. Dirungokno. Kuwi le paling bayarane piro? 5 juta. Lah nek mantumu ustad, santri. Ya walaupun rontok morot modal ya. Gelem ngulangno TP ki no madrasah diniyah ra bayaran ra popo. Tapi gelem mergawe sarabutan. Kon mergawe apa? Adol sego goreng, adol bakso, adol mie ayam, adol sego bebek, ora isin. Santri kan ra patek duwe isin. Sing penting halal kok. Lho kuwi nek rontok rame lho suwengi oleh 500.000. 10 dino gak yo 5 juta. Saulan 15 juta. Ngono lho. Apa maneh santri sing model kaya ngene iki? Ngomong sak jam padha karo panenan rong musim kok. Rasane guyu wae. Nah aku paling loro kok nek santri diremeh-remehno. Halo. Halo. Lek saiki tak takokine. Saman misalnya ngerencana bangun rumah,
Kuwi sing sampean pikirno, sampean rencanakno, rumah yang akan ditinggalkan selamanya atau rumah yang akan ditinggali selamanya. Omah sing ape dinggoni sak lawase to omah sing ape ditinggal sak lawase. Iki iso mikir to ora to wong kene iki. Sampeyane lho merencana, misale rencana ape bangun omah, ape dandani omah, ape ngapiki omah. Iku sing sampean rencanakno, kuwi omah sing ape dinggoni sak lawase to omah sing ape ditinggal sak lawase. Lamis kabeh. Yakin sing sampean rencanakno omah sing ape ditinggal sak lawase. Omah donya. Nggih napa mboten? Nek ngerancang modele ngene, desaine ngene, entek atusan juta. Padahal kuwi ape ditinggalno sak lawase. Blas ra ning manfaate nek wis ditinggal. Ombok kayu jati kau wandel ilo lawange, sampean mati, dinggo papan kuburan sampean ra oleh mbek anak sampean kok. Paling tukokno kayu kilon kowe. Rasa guyu. Lho omah sing ape dinggoni sak lawase omah suwarga, ra mikir blas. Nyelengi transfer nggo bangun omah nang suwarga. Contoh, pas Jumatan ngiseni kotak amal nang masjid, pira? 1000 kuwi nggo bangun omah. Ya oleh paku sitok nggo nyublesi bokongem kuwi. Ya mbah. Lah saiki ayo tak jak angen-angen tahapan-tahapan uripe menungso. Niki kanggo anak-anak kula sampeyan. Kek rata-rata misale umure semonten niku nggih. Soale masalah anak niku penting, tak jak mikir anak wong acarane ana khitanan. Wong ora duwe anak niku susah, nggih mboten? Dijawab to yo yo. Wong ora duwe anak niku susah, nggih mboten? Walaupun sugih saking sugih nang rante anak nelongso bingung saking bingunge kadang sampai alate lo diperiksa-periksakno. Nggih mbok menawa madhepe kurang pancer to. Kurang jebobok to kurang atos to kurang kurang lincip. Kok ngguyu to. Lho anak niku kanggo menjaga keberlangsungan alam iki, kanggo menjaga keberlangsungane donya. Sing diserahi donya iki kan menungso to. Rungokno to. Sampai kiamat tidak akan terjadi selama donya iki sik lestari. Tandane kiamat iki rusake donya, rusake bumi, mboten planet liyane. Mulane idza zulzilatil ardu zilzalaha, kuwi tandane kiamat ini bumi goncang berantakan semrawut gak karo-karuan. Idza zulzilatil ardu, ora kok idza zulzilatil merkurius zilzalaha. Idza zulzilatil bulan zilzalaha, idza zulzilatil Pluto apa ora, tapi bumi. Lha iki sing diserahi juga menungso. Mulane menungso dikongkon terus sehingga dikongkon rabi karo Kanjeng Nabi Tanakahu nang do rabi. Wis digawe alat kok terima nggo nguyah-nguyuh. Metu akike engko. Nek wis rabi, tanah salu nang do duwe anak. Nek iso duwe anak iki sing akeh. Sampai Kanjeng Nabi pesen, wong lanang-lanang, kowe nek rabi golek wong wedok sing walud. Walud iki artine wong wedok sing manaan. Nungguyu wonge. Sampai ana hadis iki mbuh piye no nek dirungokno. Ene wong wedok rupane welek wireng tapi manaan. Kuwi luweh apik cok rupane wayu bodine apik tapi ora ramanaan. Ini para sahabat yo bingung kok krungu Kanjeng Nabi dawuh niki. Kanjeng Nabi kok merintah wong dikon golek kon rabi wong wedok sing manaan iki, wong wedok sing manaan iki apa sing anake wis akeh? Apa sing bakale manaan? Terus tandane wong wedok sing manaan ki piye? Apa nek sing nek mlaku begagah-begagah rontok mekeh-mekeh ngono apa sing bokonge jentit apa sing piye? Jare Kanjeng Nabi, gampang nek pengen niteni wong wedok sing manaan kuwi delok bulik-bulike. Nek bulik-bulike anake akeh biasane ponakane ya manaan.
Nek bulik-bulik kok angel manake biasanya ponakane ya angel metune anak. Lah saiki persoalane ngene. Anak akeh kuwi sing dimaksud akeh jumlahe apa akeh manfaate? Nah, iki nangis ning dijejeli pentil. Iki angger urung mbok jejeli pentil nang arah meneng kowe. Wong pengapesane ya mek kuwi kok. Wis to ngandel aku. Apa-apa angger urung petuk pengapesane nang arah meneng. Wis to. Ya kono ben ra ketok wong. Pinter gondelik kono sik. Eneng. Ya tunggale irung nang metu getahe terus jenenge apa cara kene? Mimisen. Kuwi nek rung petuk pengapesane ra iso mampet to, Pak. Mbok jejeli kapas tetep milih, mbok kei gombal tetep milih. Ngerti to, mbok pasangi baut ukuran pas. Sek tetep milih getahe. Dicori lo tetep milih getahe. Bareng ditempelai godhong suruh srek-srek mampet wong kuwi pengapesane. Nek pengajian nang cah cilik nangis ngono. Diseneni karo buane. Ayo meneng. Bu Asian ngene iki, Bu Asian. Ra ngarah meneng. Apa meneh ambek dicowetote? Meneng to ra kowe. Tambah banter. Pengen meneng jejeli pentil. Mingkem. Mulane lek duwe anak cilik kok rewel nang cepet dijejeli. Dan itu juga berlaku untuk bapake. Bapake katik rewel nang cepet jejeli. Mangkel aku. Bukane sapa omong. Anak akeh iku sing dimaksud akeh jumlahe napa akeh manfaate? Nek iso ya karo-karone. Nek iso ya akeh jumlahe, ya akeh manfaate. Tapi nek ra iso karo-karone, bandingane ngeten, timbang akeh jumlahe tapi saithik manfaate, ya atuh saithik jumlahe tapi akeh manfaate. Paham mboten? Anak iki kaya dhuwit. Dhuwit iki ana sing muk sak lembar tok. Tapi kena ge tuku apa-apa. Mek sitok sak lembar tok, nilaine 1 juta US dollar. Rasa mlungu ya ora ngarah tau nyekel dhuwit sak ngono nek kowe kok. Wong ki mek conto ngono ae. Kuwi mek sak lembar tok to, siji tok, tapi manfaate ora karo-karuan, kena ge tuku sembarang kalir. Eneng dhuwit ki receh 10 gombyok. Tapi ra kena ge tuku apa-apa. Anak yang ngono. Ana wong ndek anak sitok tok, tapi alim salih. Manfaate gede, ya kanggo keluarga, kanggo masyarakat, kanggo agama, kanggo bangsa, kanggo negara, ahli berjuang kan pundi-pundi. No, ana anake akeh, 37 anake. Tapi mereke L2 kabeh. Lolak lolok, longak longok, lepa-lepo. Ya kaya anakmu ngono kuwi. Alah, sorry. Jenogoro ngene modele kok. Suwala nak kaya gemeng kae to. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saiki tahapan uripe menungso sing melalui proses bertahap. Didamel ngeten mawon. Digawe per 20 tahun. Berarti tahap pertama umur 0 sampai 20 tahun. Tahap kedua umur 20 sampai 40 tahun. Tahap ketiga umur 40 sampai ya Allah. Nyaut to yo. 40 sampai 60 tahun. Nah, tahap berikutnya umur 60 sampai ya aja 80 sampai mati ngono. Soale iki wis kadaluwarsa. Ngene nggih. Ngene. Saniki mulai umur 0 sampai 20 tahun. Apa yang harus dilakukan? Jenengan menawi gadah putra utawi wayah. Wayah ki putu. Sing umur-umur antara 0 sampai 20 tahun. Apa yang harus dilakukan? Ngeten nggih. Anak wong iki ra padha karo anak kewan. Sapa ngomong wis suwe?
Apa kira-kira targete sampean nek duwe anak umur 0 sampai 20 tahun? Pakane warek? Sandange rapet? Turok nonggo nanget? Bocahe ben sehat, giat, semangat, lemu diangkat berat? Wih. Kok meneng ya? Kuwi ya penting ya kuwi. Semangat posyandu kuwi ya penting. Kan ana nyanyiane to. Aku anak sehat tubuhku. Ayo to Bu koyo tau melok posyandu to ora kok. Ayo, aku anak sehat tubuhku. Karena ibuku rajin dan cermat, semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. Terus no, berat badanku. Lah aku anakan wedhus. Nek berat badanku ditimbang selalu ya anakan wedhus, anakan pitik. Targete kan lemu to, sing penting lemu mulane ditimbang ditimbang nek wis lemu mundak gedhe didol bati. Lek anakan menungso ora cukup berat badanku ditimbang selalu, ilmu akhlakku dibimbing selalu. Kudu ngono. Mulane kathah lagu-lagu anak-anak sing tak kritisi. Soalnya aku ora patek seneng kadang-kadang orang mendidik. Bocah sik bayi wis diulangi mblidhuki. Dipangku mbek dinyanyeno tepuk ami ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu cah cileke diulangi mblidhuki. Nek bayi sak Indonesia iki siang malam ya mimi susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik goleki susu iki sapa? Lho ya. Mulane sing bener to nek ngulangi. Dapak kadang mbek ditepukno tangane kok cah cilik. Ami ami belalang tupu-tupu. Tiang makan nanti kalau malam mimi tutu. Ngising raro nek tutu nok ini kyo topo. Lagu nggak sih ngono nilai edukasi nih, sih mendidik. Kayak sih nok nok yang rumah nok rata kayak kok guyu kekel kayak. Halo. Eh, buat sih mendidik nule. Bu. Yo nganggo siir kuwi ra apa-apa, tapi yo sing ana nilai pendidikane. Tepok ami ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Lho ngono to. Nek anakmu itu yo pok ami ami belalang kupu-kupu, besok jadi punyai, sekarang ngaji dulu. Ngono to. Nek politisi kae yo pok ami ami belalang kupu-kupu, kalau pengen dapat kursi, sekarang kampanye dulu. Aku yo iso kok pok ami-ami belalang kupu-kupu nek pengen disangoni saiki ceramah dulu. Nah. Dadi iki sing mbok guyu sing ndi to iki? Oh, lagune. Ya sak karepku to. Wong kadang bocah cilik yang diulangi nyanyi, serong ke kiri, serong ke kanan, tra la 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 la. Bocah sek cilik kok diulangi serong. Ajaran agama ku ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus kok. Beragama dengan lurus, urip sing lurus, sing bener. Mosek cilik diulangi serang ke kiri, serang ke kanan. Gerangi ya serang, serong ngono. Embo. Kadang putu diulangi ngenyek bae, burung kakak tua hingga pi jendela, nenek sudah tua giginya tinggal dua. Mbae krungu gak mureng-mureng. Untukku karek loro ngeletak kowe sik iso. Wes. Ngomong apa? Enengnya aku lagu rasawan nengi lagu burung hantu itu. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu, uhu, uhu, gak seneng blas. Soalnya artine gini jajal tuh. Matahari terbenam, hari mulai malam, ini wayah maghrib tuh. Wayah maghrib ini yang dinti kurung azan kok terdengar burung hantu itu. Berarti lak madakno wong azan karo burung hantu. Halo. Terdengar burung hantu suaranya merdu. Mulai gak apan burung hantu suaranya merdu mulai gak apan. Wong bento ile roh nek burung hantu suarane medeni. Nek kok merdu sing merdu suarane wong azan, tapi wong kok dipadakno burung hantu. Katek azane ngene pisan. Uhu. Uhu ki azan model endi?
Sak dunyo iki adzan ya Allahu Akbar Allahu Akbar mulaine. Cuma lagune sing ora padha. Nek model Mekah Madinah yo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Mekah Madinah. Tapi tetap Allahu Akbar apa Jakartaan ya. Allahu Akbar Allahu Akbar. Model Bojonegoroan ya. Allahu Akbar Allahu Akbar. Model Sualan ya. Allahu Akbar ya orang ngenyek ngono tenan kok. Lek sesuk subuh rungokno kok masjid tempiye lak ngono tenan. Mulane lek anakan wong kuwi aja trimo dipakani warek sandange rapet turokno nggo nanget tarjete ben sehat giat semangat kuat lemu diangkat berat aja. Anak wong kuwi ra padha karo anak kewan. Anak wedhus jenenge cempe. Angger dipakani warek, dipakani warek, dipakani warek, lemu gede, dewasanya dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedhusan. Anak kebo jenenge gudel, pokoknya dikek mangan warek, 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 lemu gede. Dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Anak sapi jenenge pedet. Pokoknya dikek mangan warek, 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 lemu gede, dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Tapi anak manusia namanya bayi, nek trimo dikek mangan warek, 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 iso lemu pancene iso gede, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi sapi yang baik menurut pri belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan tak baleni. Lek anak manusia namanya bayi nek trimo dikei mangan warek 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 iso lemu iso gede, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Anak pitik jenenge kutuk, cilik wedok. Kiek kiek kiek. Dipakani warek iso dadi perawan jenenge Doro, terus diperkosa jago. Sing merkosa jago limo, bermerkosa minggat kabeh jago. Dadi masalah napa mboten? Mboten. Dadi kasus napa mboten? Mboten. Walaupun diperkosa jago limo bar merkosa jagone minggat kabeh, wayah ngendok ya tetep ikhlas, wayah angkrem ya tetep khusyuk. Ndoke rolas netes bareng ya ora stres. Anake dirumat, dirumat, dirumat iso gede kok. Bareng anake wis gede-gede sing wedok dipendeli iso dadi babon. Anake sing lanang diteladungi iso dadi jago, orang repoti mbahe. Mulane ora eneng Mbah Pitik momong putu. Nek Mbah Sualan ngomong putu, wonten apa mboten? Berarti hebat ndi wong Sualan karo pitik? Halo? Halo? Anak menungso jenenge bayi, wedok. Dikei mangan warek, gede dadi perawan. Terus diperkosa karo ndi mong cahe ya? Cahe mire wesan. Dadi masalah apa mboten? Kasus apa mboten? Lah iya. Makanya anak umur 0 sampai 20 tahun dicetak agar jadi anak soleh dimodali dengan ilmu. Napa bu? Nah. Ramelo nyangoni meneng. Sing bedakno menungso karo kewan niku diantarane kan ilmu. Nek menungso uripe nganggo ilmu, nek kewan ora. Kewan ora perlu ilmu, ora perlu akhlak. Kaya wedhus misalnya, ana wedhus lanang, roh wedhus wedok kok dodoan. Kate wedhus wedok ibokonge ter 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 ter. Mara dipelawayoni grutuk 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 celingkrik, mbawa apa terusan ora mikir. Nek menungso kan yo. Ya Allah. Ilmu itu apa? Ilmu itu adalah senjata. Alat untuk menghadapi permasalahan hidup. Maka logikanya begini Bapak Ibu jemaah sekalian. Tidak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Tak baleni, tak baleni. Rungokno, engko gawean status ya. Tidak ada
ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Kenapa semuanya sulit? Karena gak ada ilmunya. Kenapa urusan apapun sulit? Karena gak punya ilmunya. Kalau punya ilmunya, gak ada yang sulit. Kene apa uripmu kok angel? Mergo sampean gak duwe ilmune. Kene apa uripmu kok susah? Mergo sampean gak duwe ilmune. Kene apa uripmu kok sumpek? Mergo sampean gak duwe ilmune. Kapan duwe ilmune? Urip iki gampang, urip iki penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Nah, saiki ilmu apa sing perlu dikekno nang anak-anak sebagai bekal agar anak bisa mandiri, hebat dan berkualitas. Telu mawon pesen kula. Setunggal ilmu agami, ilmu dini, ilmu syar'i. Kalih ilmu profesi. Tiga ilmu kreasi. Pun telu niki mawon. Niku lek nek wangen-wangen suwe. Nomor siji ilmu dini, ilmu syar'i utawa ilmu agami. Niku didapat melalui ngaji. Mulane aja sampe anak orang ngaji. Wis to, pakane wis kadung bento kok. Kowe modele kok kaya ora trimo no tak arani ngono. Lho cita-citane anake kan tetep kudu luwih pinter timbang pakane, nggih napa nggih? Kabeh wong tua cita-citane ngono kok pengen anake luwih hebat timbang wong tuane, nggih napa nggih? Ngapunten nggih kula bahasane rondok kasar. Ora kaget wong kene mung biyen yo ubekan kaya daerah kene. Kebelek ya biyen ngajine sekitar kene. Saiki ae rondok angel. Ngene iki dirasani yo biyen rong terkenal. Saiki mudah larang. Wis ngarani ya kowe dhewe. Ya rupa ya nggawa rega kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ilmu profesi didapat melalui sekolah, mulai pos PAUD, playgroup TK sampai perguruan tinggi. Nah, ilmu kreasi ini didapat melalui realitas kehidupan. Wis ngene wae, tak pertegas. Ilmu agami ndadekno anak-anak takwa. Ilmu profesi ndadekno anak-anak cerdas. Ilmu kreasi ndadekno anak-anak terampil. Ilmu agami menghidupkan hati. Ilmu profesi menghidupkan otak. Ilmu kreasi menghidupkan otot. Ilmu agami mengolah rasa. Ilmu profesi mengolah rasio. Ilmu kreasi mengolah raga. Dadi engko ya pinter olah rasa, olah rasio, olah raga. Ilmu agami atine sensitif, ahli zikir. Ilmu profesi otaknya cerdas, ahli fikir. Ilmu kreasi rungono to? Ototnya kuat, ahli ikhtiar. Jadi kolbiyah, akliyah, jasadiyah. Niku modalnya telu wau. Agami, profesi, kreasi. Engko anak-anak sama nih so, dadi anak sing atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, prigel, sensitif, kreatif, produktif. Sregep zikir, pinter mikir, gelem malir, gelem dangir, duwe musuh wani melintir. Ya angel lho Pak ngrangke kata-kata ngene iki. Regane to Pak mikire suwe kok. Lah saiki ngene terusan. Lek duwe ilmu agami, kuwi ndandani ati, anakmu iso kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Nek duwe ilmu profesi, anakmu iso dandani otak, kerja pakai otak, namanya kerja cerdas. Nek duwe ilmu kreasi, dandani otot, kerja pakai otot, namanya kerja keras. Dadi engko iso kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Rungono. Nek mek kerja pakai otot, kerja keras, dapatnya rezeki ya cuma pas. Tapi nek ditambahi kerja pakai otak, kerja cerdas, dapatnya rezeki lebih luas. Apalagi ditambah kerja pakai hati, kerja ikhlas, Allah janji dikasih rezeki tak terbatas. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh nggih, lek mek ngandalno kerja otot, niki jenenge kerja keras. Kudu trimo oleh rezeki ya mok pas. Ora beda sapi, kebo, jaran.
niku kerja keras wong nganggo otot tok. Sapi dikerakal, kerja keras, kerja otot kuwi. Oleh rezeki ya sakmono kuwi. Jaran kon nyeret dokar. Kerja otot, kerja keras, oleh rezeki ya sakmono kuwi. Lah wong kok mek ngandalno otot, kerja keras tok, oleh rezeki ya mek pas ngono. Tapi lek ditambah kerja cerdas profesi, rezekinya lebih luas. Contoh dokter. Dokter itu profesi, penggaweane tukang cubles to. Tapi cerdas. Bandingno karo tukang cubles sing kerja keras pakai otot, tukang ngebor sumur. Iya tukang cubles to. Suntike gawedhe. Gawanane mabet meteng-meteng kadang mobat mabit. Nggone panas keringet derotosan gambul lemah ra karo-karoan jibrat. Sing dicubles barang atos. Bolak-balik nyubles kadang ra nyumber-nyumber. Olehe 1000, Pak. Tapi lek kerja cerdas kayak dokter. Cublese cilik, gawanane enteng, nggone adem, ber-AC, ambune wangi, diajeni wong. Sing dicubles ya barang empuk, kathek ya nyenengno. Albokongu. Sak cublesan tok jus sak munine lho dibayar wong. Ora ngarah dinyang. Pinten Pak dokter? 500.000, mboten asal kirang Pak, raneng. Kerja cerdas. Apalagi ditambah kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Gusti Allah janji diberi rezeki tak terbatas. Contoh kiai. Kowe tuh ono kiai ketakraan golek penggawean. Tuh ono kiai nyuluh kodok golek bekecot ngono. Dodol kokek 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 ngono. Raneng tapi deloknya omahe api. Kendaraan yo api. Mangan yo enak, najan dikai uang. Nanti-nanti dihormati uang, dimulyakno, bojone yo ayu. Deloknya kiai-kiai rata-rata bojone lak ayu. Ono kiai bojone kok ora ayu, kuwi nasib kuwi. Paham mboten? Paham mboten? Wes niku. Sing iya-iya. Kowe buah pira to rancine? Nyumbang beras 2 kilo engkek meneh. Wis ana catetane wis ana. Balekno balekno nek kowe digawe aja kuwatir kok. Niku tahap 0 sampai 20 tahun dibekali ilmu nggih. Mulane nek anak umur-umur sakmono kuwi Bapak Ibu. Rungokno to. Saman duwe anak umur-umur sakmono kuwi 0 sampai 20 tahun niku usia-usia belajar. Di sekolahno, di ngajekno, di pondokno. Sampai tekan kuliah. Ngoten lho, Bu. Wong saiki nanggone pondok pesantren iki wis lengkap kok pendidikane formal, aja kuwatir sampean. Mulai TK sampai perguruan tinggi. Halo. Halo. Pondokno selamat anake sampean. Wis tau ngandel aku. Umur-umur sakmono kuwi aja kesusu dikon mergawe. Kadang wong tuwa bingung, anak dilatih mergawe sik umur-umur pendidikan. Rungokno karepe uripe ben penak, ben sugih. Urung wayahe iku sik usia pendidikan, kesusu dikon nyambut gawe tanpa dikei bekal ilmu sing cukup, sugih urung karuan, gobloke mesti. Nih sing ra trimo munggah rene tak enteni. Tapi lek sampean bekali dengan ilmu, pinter yo, sugih katut-katut nang arah de ora, wong anger duwe ilmune sembarang lho, donya mara dhewe. Ayo boleh sampean selidiki. Orang yang fokus hidupnya pakai ilmu, kemudian memfokuskan untuk akhirat bagaimana dunianya. Mesti katut dunyane. Tapi wong nek jelepet golek donya. Donya lho urung karuan kecandak, apa maneh akhirate babar pisan. Mulane nek wong biyen nek ngibaratno ngene Pak. Akhirat kuwi koyo pari, donya kuwi koyo suket. Rungokno. Wong nek nandur pari, engko yo oleh panen pari, sukete yo katut. Tapi lek nandur suket, jangankan panen pari, sukete urung karuan urip. Wong iki nek fokuse golek akhirat, akhirate oleh, donyane katut. Tapi nek jelebut ngurusin donya, jangankan swarga, jangankan akhirat. Donya sing diarep-arep urung karuan kecandak. Paham napa mboten? Mikir ketoke wonge.
Boleh adakan penelitian ilmiah, bagaimana orang-orang yang hidupnya difokuskan untuk akhirat, bagaimana dunianya? Mesti penak. Mesti penak. Ibarat menandur pari, mesti katutan suket. Suketnya mesti katut, rangarah dek orang. Sama ini uripe kok fokus akhirat, mesti donyo katut. Tak jamin. Ini orang sobin aku tuntutan rapopo. Parah nih. Nah aku semati oka-okaan maisanku, tapi disik kue kok mati nih. Tapi uangnya kok mek nandur suket, rangarah oleh pari. Suket ya orang karuannya, tukul orang karuannya urip kok. Paham betul? Paham karepmu, rapa paham karepmu. Saiki sing nomor loro. Umur 20 sampai tekan lora nyaut to. Ya. Diterusno mboten iki. Iki sepurane iki kurang arah tutuk aku ya sak menit tok. Terusane ya diutang to sok ben ngundang neh kok. Wis ngongkon gelem ngenteni ya sapa. Ora usah sambat 2 tahun setengah aku ya ora njaluk dienteni, nyatane ya dienteni kok. Umur 20 sampai 40 tahun, aku dhewe lho sampai lali sing ngundang sapa, gek apa ngundangi lho aku ya lali kok. Wis ya ora roh aku, moro-moro ning undangan kene budal ngono ae ngertiku kok. Umur 20 sampai 40 tahun, niki targete apa? Targete fit dunya hasanah. Lah fit dunya hasanah iki kanggo gayuh wa fil akhirati. Allahumma shalli ala Muhammad. Nek umpama digolekno dalil, tak golekno. Dalile ya rada unik. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Kowe ora usah nyawang sing nyuguhi ngombe ra ngarah dikeki kowe. Ate nyengongak. Rungokno. Jemberen aku. Terus mboten iki. Wis ngene, pokoke targete nek 20 tahun ke atas 6 yang harus diraih. Niki kanggo fil akhirati hasanah, tapi ki modal. Modal, maka dunia itu tujuan antara, akhirat adalah tujuan utama. Mulane sampean kudu adil. Bagaimana menyikapi akhirat, bagaimana menyikapi dunia. Akhirat itu pasti, dunia itu mungkin. Bagaimana menyikapi yang pasti, bagaimana menyikapi yang mungkin. Lah dikei rumus karo Gusti Allah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Golek ana kebahagiaan akhirat tapi aja lali bagianmu saka donya. Ngono lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki pancene ya kudu gandeng ngono, Pak. Makane lek kula ten pundi-pundi tak sampekno wong ya usaha ya donga ya donga ya usaha. Usaha tok ora gelem donga, sombong kuwi jenenge. Donga tok gak gelem usaha, omong kosong kuwi. Nek kelas e kula sampean, mek donga ora gelem usaha kaya bocah pondok wayah ujian, pengen bijine apik, pengen lulus. Ora gelem sinau, ora gelem belajar, mek wiridan silo muter tasbih. Sumiati, sulastri. Siji mesti ra lulus, loro mulai dadi dukun. Wiritan-wiritan donga-donga tapi tetap sinau, tetap belajar, tetap ngaji. Halo. Padha karo bapak-bapak pengen duwe anak, bojone ra tau diapa-apakno, di-Fatihah ya anger bengi. Sing wete wis njebablah lumah-lumah dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Sebal. Sesuk yang ngono sing wete wis lumah-lumah matang-matang dibuka sret Al-Fatihah. Saged meteng napa mboten? Nggih patekah ya patekah tapi ya karo dikono eno kok ya. Tapi ya aja mengandalno usaha tok, ikhtiar tok, gak oleh.
iki mergo usahaku, iki mergo ikhtiarku. Kuwi melalaikan Allah namanya, menghilangkan peran Allah, sombong kuwi jenenge. Ada faktor X yang kita tidak tahu. Makane sing mergawe karo sing ora mergawe, jatahe rezeki kathah pundi? Lho ora nyaut to. Sing usaha mergawe karo sing ora mergawe, jatahe rezeki kathah pundi? Salah, kathah sing ora mergawe. Contoh rasa adoh-adoh, saiki sampean ora mergawe, sing mergawe aku to sing ceramah aku. Ketoke aku disugoi siji, loro, telu, papat, tapi ra kober ngombe. Sampean dikeki sitok wis entekke dik mangkok. Lho wong sing mergawe pola ra karuan iki lek golekno sing ora mergawe. Nggih napa mboten diomongi kok. Wis kok tok omah diangen-angen. Targete 6 nek wis umur 20 tekan 40. Siji, hubbus syahawat minan nisa, rabekno. Nek ngajine wis cukup, kuliahe wis cukup, umur 20 ke atas nang dirabekno, terutama anak wedok. Mbah ra dirungokno kok. Bu, umur pinten wau? Lho ora nyaut to. Umur pinten wau? Nggih, 20 ke atas. Niku nek wis wayahe ketemu jodone ana sing nglamar nang dinikahno, terutama anak wedok. Si aku takon se, Bu. Saman gek pian memeti pengen rabi ku umur piro, Bu? Ya rata-rata ya umur sakmono kuwi. Apa maneh wedok kecuali nek isek mondok ngapalno Quran, isek kuliah, isek menempuh status pendidikan, tutukno sik. Terus punya benteng yang kuat kaya Nabi Yusuf alaihi salam. Tapi lek modele kaya Zulaikha, sampean kudu waspada. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sungguh Zulaikha terpesona kepada Yusuf, Yusuf pun terpesona kepada Zulaikha. Di kamar berdua, tir podo irenge, sir podo senenge. Ibarat arus listrik tegangan tinggi. Kuwi nek dinyunyukno kira-kira kobong napa mboten. Tapi Yusuf beda sama Zulaikha. Yusuf mengikuti hatinya, Zulaikha mengikuti nafsunya. Yusuf mengikuti tuntunan, Zulaikha hanya menuruti tuntutan. Yusuf mengikuti taat, Zulaikha mengikuti syahwat. Akhirnya Yusuf lari ke arah pintu, Zulaikha mengejar menarik baju sampai bajunya Yusuf robek bagian belakang karena ditarik Zulaikha yang kukunya panjang-panjang. Dan itu kan jadi saksi di pengadilan bahwa Yusuf tidak bersalah karena yang robek baju belakang, berarti wonge mlayu dibatek digelandang kongguri. Kok umpama sing robek bagian depan, berarti sing lanang sing ngongoh-ngongoh. Niki sing suwek sing mburi kok berarti kan mlayu dibatek ditarik. Lah saiki umpama anak sampean ngalami kondisi kaya ngono iku, aku takok kira-kira sing suwek lambine sing mburi to sing arep. Nek anakmu sing suwek lambine sing mburi to sing arep, insyaallah nek anake wong sualan aman ora ana sing suwek. Nek lapo nganggo suwek-suwek wong dicoplok gentenan alon-alon nek penak era karuan kok. Wes, nek wes minan nisa embo. Lagi wes sampe sak jam setengah ora lewu sih piye. Wal banin, target sing nomor loro duwe anak. Oh, nek wis rabi, nek wis nikah targete nang duwe. Mau lho mumpun kula aturno kok. Nek mumpun nikah targete nang duwe anak. Lah anak ya kudu dicetak sing apik. Nek saiki tak takoki, milih ndi? Di anak pinter tapi ora bener. Karo duwe anak bener tapi ora pinter, milih ndi? Ra milih berarti anakmu ya ora pinter ya ora bener. Kaya Pak Ane kuwi. Pocah. Angel men. Ya nek iso ya pinter ya bener ya bener ya pinter ngoten nggih. Soale nek pinter tok ora bener malah kebli. Jawab sayang, pinter ora bener malah kebli. Jawab, sing ngerusak tatanan iki wong goblok ta wong pinter? Sing banter to, sing ngerusak tatanan apa-apa iki wong goblok ta wong pinter? Sing ngentekno duweke negara jatahe rakyat iki wong goblok ta wong pinter? Pinter, sing goblok jane pengin tapi ora roh carane. Mulane guyu wong e. Sing uripe bingung nang wong akeh wong goblok ta wong pinter? Pinter wong goblok ora iso bingung nang akeh dhewe wis bingungi karepe dhewe. Bener nek ra pinter yo guyokno wong. Eneng lho bener ora pinter. Kelangan sepeda motor yo ora gelem lapor polisi.
malah syukur alhamdulillah. Kancane kaget, Mas, kok piye to? Sepeda motor hilang ra lapor polisi kok malah alhamdulillah. Ya alhamdulillah, biasanya ya apa-apa tak tumpaki ra ilang. Lagi ilangnya lo kok pas ora tak tumpaki. Alhamdulillah, lo umpama ilangnya pas tak tumpaki ya kok tuh ilang pisan aku. Iki karepe yo bener tapi gobloke pol-polan. Engko susah kelangan bojo bareng yang ngono. Alhamdulillah ilangnya kok pas ra tak tumpaki. Ya Allah, ya Allah. Eh Pak, sama nek pengen anaknya pinter ya sekolah. No Bu, umume aku krungu-krungu wong pinter-pinter rata-rata kok tau sekolah. Lek pengen anaknya pinter ngaji ya pondok no. Sak ngerti ku lho, kiai-kiai sing alim-alim sing pinter-pinter ngaji niku kok tau mondok kabeh. Ngene sampean nek milih kiai yo sing hati-hati. Kiai tenanan, ojo kiai ra patek tenanan. Kiai tenanan niku tau mondok nunggune pesantren riyadhah. Yo ngerti nahwu sorop usul fikih musalah hadis mantek balaghah pokoknya ngaji komplit lah terus duwe guru duwe kiai kiyaine duwe kiai duwe kiai duwe guru duwe kiai duwe guru sanate terus nyambung tekan Kanjeng Nabi ngajine yo Fathul Qori Fathul Muin Fathul Bari Fathul Wahhab ngono-ngono kuwi ngene sing ora patek kiai iki ngajine ora Fathul Wahhab tapi Fathul WhatsApp Raudhatul Facebook Kifayatul Instagram Hidayatul Twitter. Dia punya guru besar namanya Syekh Google radhiyallahu anhu. Wal banin duwe anak, anak digulung entah sing sae, dididik sing apik. Nomor 3 targete apa? Wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah. Punya harta kekayaan yang banyak berupa emas dan perak. Ini target. Wes anake sapa kuwi? Ngapunten. Lho targete nek wis bar nikah, gadah anak, terus kudu dadi wong sugih. Punya harta kekayaan yang banyak, al-qanatiril muqantarah. Nek wong biyen dirupakno emas karo perak. Iki artine apa? Wong Islame dikongkon sugih, Bapak Ibu. Wong Islam melarat itu rapat tak bener. Gue jauh nyala no takdir loh ya. Bukti ni apa? Tengene Quran, tengene hadis ni kumbutun wonten perintah nerimo zakat ni kumbutun wonten. Yang ada adalah perintah mengeluarkan zakat, membayar zakat. Nah iso ngetok ni zakat, iso membayar zakat ini era suke apa ya iso? Iki ngurungak no tor atau wong-wong ini. Berarti ki wong Islam mati kongkon suke to? Yang ada perintah mengeluarkan zakat. Gak ono, hai orang-orang yang beriman, terimalah zakat. Reneng ngono kuwi. Diperintahkan ngetokno zakat, kon infak, kon sedekah. Kon bajahidu fi sabilillah bi amwalikum. Berjihad, berjuang di jalan Allah dengan hartamu. Berarti kon sugih. Ngene iki wis sing ora patek sugih ya aja kok terus nelongso ngono to ya kok modele kok koyo kepikiran ngono. Halo. Diterusno mboten? Ngapunten nggih kula mboten ngeneki sapa-sapa ora wong iki nerangno ngaji kok. Targete ngono pancene. Targete ngono. Dadi nikah, duwe anak, nabung, kudu duwe tabungan nek zaman saiki lho ya. Nek zaman saiki. Kowe aja katik nabung sik lagi rabi alalalah. Gagal-gagal. Apa meneh wong lanang iki anggere urung dibujuk, ra ngarah nyentel, ra ngarah iso nabung. Di duit, tukang rokok, ayo rokok bareng-bareng. Nek di bojo kan wong wedok sing ganduli, kan sing medit wong wedok. Jarang wong lanang isik joko-joko ngene-ngene iki, takoki sampe duwe tabungan, pret. Bertanggapan tek, kadang lali seragamnya urung lunas bareng. Ngajur gak ya wes. Ngapunten. Lho iki targete ngono kok aturane. Gadah mempunyai harta kekayaan yang banyak minat dzahabi wal fiddah dari emas dan perak. Nek wong biyen kan dirupakno emas, dirupakno perak. Nek cara saiki yo duwe ATM gold and silver. Untuk nek cara saiki emas, gold, perak, silver, ATM niku lho ATM didudulno nang mesine dul seberobol-berobol metu duwe ngono kuwi. Sampeyan yo duwe ATM Pak, alat tusuk manual.
Kuwi anggere mbok dudulno ya berobol-berobol mbok metu apane ngono. Mbah. Bocah. Lha niki dalam rangka fid dunya hasanah. Dilanjut mboten? Lanjut mboten? Kudu primpen iki. Aku ngajak sampean realistis lho ya. Mbok trimo karepmu ora mbok trimo karepmu. Nomor 4, wal khailil musawwamah. Mempunyai kuda yang bagus. Cara biyen jaran sing limpat, jaran sing apik. Nah, kuda niku simbol kendaraan. Cara biyen jaran to kendaraane. Halo. Niku simbol alat transportasi yang berfungsi dan bergengsi. Kuda sikile papat to? Berarti roda 4. Nek biyen sak ngisore 20 taun yo roda 2, bebek. Mbah Mio, mbah Vario. Bebek kok. Roda 2 sekan. Kuwi kredit kok. Tapi lek iya poligon. Heeh, ya kuwi gledekan bareng kuwi. Iki nek wis 20 ke atas kutu al khailil musawwama. Niku kan simbol to, jaran niku simbol kendaraan berkaki 4. Simbol niku alat transportasi yang berfungsi dan bergengsi. Berkaki 4, bertubuh kuat, berlari cepat, dipandang memikat. Kalau sekarang ya Toyota Alphard. Loh iya toh, lah wong wis umur 30 tahun lagi wani kredit. Majumu kapan, Bro? Lha sing kan nanti ketika sampean umur 40 tahun wis ready, siap berjuang. Kanjeng Nabi umur 40 tahun, ekonomi sudah mapan sehingga beliau ke Gua Hira. Khalwah munajat nang Gusti Allah, siap berjihad, siap berjuang. Umur 40 tahun wis mapan. Nah sampean umur 40 luweh kredit urung lunas. Tau sabane gembos terus ngono. Sepurane nggih kula mboten kok ngenyek, mboten kok ngelokno, mboten kula kan genahno aturane ngono. Wah, selama itu kok gagah. Anak-anak sampean kudu sampean planning ngono, sing gagah. Jadi umur sak ngisore 20 nek iso wis hafal Quran, wis alim, wis iso ngaji. Meneng iki. Rang arah lek anak kurang arah wae mulih-mulih yo. Eh. Menjana tiru pakane kok. Wes nomor 5. Lho wis bebar. Kowe iki piye wis sak jam 40 menit ora leh wis lho anjen anggen tuh gak tak meniti tuh piye. Wal an'am sing nomor 5. Binatang ternak. Lah binatang ternak ini simbol binatang kalau ternak itu bisa lebih besar dan berkembang menjadi banyak. Nggih napa mboten? Rungokno to sayang. Ternak itu simbol luweh gede, iso mundak gede, iso mundak akeh. Berarti kudu berkembang. Nek duwe usaha, usahane kudu berkembang. Toko asale cilik mundak gede, mundak gede, mundak gede, mundak gede. Sawah asale mesak kedok iso dadi 2 kedok, 3 kedok, 4 kedok, 5 kedok. Dadi engko nek wis wayahe sepuh, arek ditenggoni lungguh ning omah anggar panen nampa setoran. Nek kuwi cara kuwi usaha ya kudu berkembang, berkembang duwe anak usaha, duwe anak usaha, duwe anak usaha, duwe anak usaha, mundak gede, mundak berkembang. An'am. Mucuk kok pancet yang duwe toko mundak mendrip-mendrip, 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 ora ene wong tuku. Dituku pisan sak toko-tokone. Wal harf duwe tanduran, duwe tanduran iki berkembang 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 terus tambah makmur, tambah sepuh, tambah makmur. Lah engko nek 40 sampai suwidak hatta idza balagha asyuddahu wa balagha 40 sanah
40 tahun ke atas. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Niki targete 5. Cara tembang leri-leri wis wayahe cahangon menek blimbing, cahangon penekno blimbing kuwi blimbing sing liringane 5. Insyaallah ngen tak terangno pada serial berikutnya. Lho iki masalahe apa saiki? Ora cukup waktune. Timbangane nerangno nanggung-nanggung mah ora cukup. Pokoke targete 5 nek wis umur 40 sampai tekan 70. Lha iki acarane acara bocah sunat tok, umur pendidikan tok. Sakmono kuwi tok umur separo. Lah so mah. Nah iki sik kurang rong tahap, 40 sampai 60 terus 60 sampai dipundhut Gusti Allah. Insyaallah mangke lek diundang meneh. Matur suwun kami gatosanipun tamine Pak Haryanto sekalian Ibu, matur suwun sanget. Kula mangke mantun donga mboten ngirangi raos hormat, langsung nyuwun pamit. Nggih, matur suwun sanget. Nyuwun agungipun pangapunten sedaya tamu undangan, para sesepuh, para kiai, Bapak Ibu, dulur-dulur kula, kladuk matur kula, kathah khilafipun, kathah lepatipun. Estu kula ingkang dhaif ingkang bodho nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi manfaah maslahah barokah fiddini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Fatihah sepisan meleh. Nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, mugi-mugi kula sakeluarga, panjenengan sakeluarga, derek-derek, kanca-kanca ingkang nembe susah, mugo-mugo enggal pinaringan bunga. Ingkang nembe sakit, mugo-mugo enggal pinaringan sehat. Ingkang gadah problem persoalan hidup napa mawon, mugi-mugi dipun paringi jalan keluar yang terbaik. Sedaya mugo diparingi kuat imane, diparingi mantep islame, diparingi bagus akhlake, diparingi sempurna takwane, istiqomah ibadahe. Sakwanci-wanci ditimbali Allah, dianugerahi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala angkul li sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'asuma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafabika waliya wa kafabika nasira. Allahumma la tada'alana fi majlisina hadha dhanban illa wafarta wa lahamman illa farrajita wa la karban illa nafasta wa la aiban illa satarta wa la maridan illa syafaita wa la jahilan illa adlamta wa la dhullan illa hadita wa la mu'asiran illa yasarta wa la maqsudan illa hasulta wa la du'aan illa sajabta wa la faqiran illa aghnaita wa la daynan illa adaita wa la hajatan min حوائج الدين والدنيا والآخرة هي القريضة إلى قدرتها ويسرتها يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذريتنا من أهل العلم وأهل التقوى وأهل القرآن العظيم وأهل صلاة الجماعة وأهل الصدقة وأهل الذكر والإسلام والإيمان والإحسان واليقين والاستقامة والخير والصلاح في الدارين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير. رب اجعلنا مقيمين الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب
minan nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghafar ya halim ya satar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidina muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku qulu qawli hadza astaghfirullahal 'adzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.